papan wisata Rembaka saya tumata kang tundane dadi srana nambah pakarya Gunung Kidul handayani yekti nyata Guyub rukun sakabehing kadang lan warga gotong royong yekti tuhuti lestarekno kabeh mau kanggo modal bangun praja Gunung Kidul saknyatane apa-apa ana indah papan wisata kulinere eco-eco seni budaya nyata wis kondang kaloka nadyan papan kuning dhuwur panganane jagung lan ciwul sok kuwatir kualitas tetep unggul Gunung Kidul katon asri wektu saiki papan wisata ngrembaka saya tumata kang tundane dadi srana nambah pakarya Gunung Kidul handayani yekti nyata Guyub rukun sakabehing kadang lan warga gotong royong yekti tuhuti lestarekno kabeh mau kanggo modal bangun praja Gunung Kidul saknyatane apa-apa ana indahe papan wisata kulinere eco-eco seni budaya nyata wis kondang kaloka nadyan papan kuning dhuwur panganane jagung lan ciwul sok kuwatir kualitas tetep unggul indahe papan wisata kulinere eco-eco seni budaya nyata wis kondang kaloka nadyan papan kuning dhuwur panganane jagung lan ciwul sok kuwatir kualitas tetep unggul aku bangga dadi warga Gunung Kidul Gunung Kidul katon asri wektu saiki papan wisata Rembaka saya tumata kang tundane dadi srana nambah pakarya Gunung Kidul handayani yekti nyata Guyub rukun sakabehing kadang lan warga gotong royong yekti tuhuti lestarekno kabeh mau kanggo modal bangun praja Gunung Kidul saknyatane apa-apa ana indah papan wisata
sakabehing kadang lan warga gotong royong yekti tuhu dilestarekno kabeh mau kanggo modal bangun praja Gunung Kidul saknyatane apa-apa ana indahe papan wisata seni budaya nata wis kondang kaloka nadyan papan kuning dhuwur panganane jagung lan ciwon suku ate kualitas tetep unggul indahe papan wisata kulinere eco-eco seni budaya nata wis kondang kaloka nadyan papan kuning